Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi 'allamal Qur'an. Khalaqal insana 'allamahul bayan. Wassalatu wassalamu ala khairil insan. Sayyidina wa maulana Muhammad alladzi 'allamana bi anwa'il irfan wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ma damatil awqat wal ahya amma ba'd. Faqala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa 'ala man naf'a bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Asy'abatul khamisatu wassalasuna. Utawi cabang iman kang kaping 35, hifdzul farji. Niku ngreksa farji. Ini bahas ngreksa lesan. Cangkem dhuwur. Niki bahas farji, cangkem ngisor. Hifdzul farji kum ngreksa farji. Farji niku dalan ngarep utawa dalan mburi. Amma saking dosa utawa maksiat. Naha kang wis nyegah Allah sapa Gusti Allah anu saking ma. Nyatane apa? Minaz zina. Nyatane saking zina. Minaz zina nyatane saking zina. Zina niku kumpul kalih boten bojone utawa budake. Nah saniki ten enten budak. Nggih, niku namine zina. Cara wong desa ngarani demenan. Demenan apa demen temenan? Nggih, minaz zina. Iki termasuk kita wajib ngreksa farji saking zina. Sebab termasuk tiyang sing beruntung, tiyang sing bejo niku saged ngreksa farjine saking zina. Tengene awal surah Al-Mu'minun juz 18. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflahal mu'minun. Qad aflaha, teman-teman beruntung, bejo kumayangan. Cara guru-guru sepuh riyen maknane. Teman-teman bejo kumayangan, beruntung. Sapa al-mukminun. Pira-pira wong mukmin. Kita dados tiyang mukmin iki bejo kumayangan. Tapi tingkat bejone niki nggih benten-benten. Wonten sing bejone niki sempurna. Antara lain ingkang bejane sempurna alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Nggih tiyang-tiyang kang ing dalem uliye nindakake salat khashi'una iku padha khusyuk. Padha anteng atine. Walladzina hum li furujihim hafizun. Walladzina hum anil lagwi mu'ridun. Sateruse. Lan wong-wong anil lagwi saking perkara kang ora ana gunane mu'riduna iku padha ninggalake kabeh.
ngetokake zakat. Walladzina hum li furujihim hafidun. Tiang-tiang sing napa ngreksa dhateng farjine. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Kejaba kanggo pira-pira bojone. Nah, kanggo bojone niki malah termasuk ngibadah. Aw ma malakat aymanuhum utawa para budak-budak sing dikuasani utawa dimiliki dening wong mukmin. Tapi sekarang mboten wonten budak. Dadi tiyang ingkang dipun reksa saking zina niki termasuk tiyang ingkang beruntung, tiyang ingkang bejo. Minaz zina saking zina. Iki wis maklum definisine pun do pirsa sedaya nggih. Nggih. Cara apa tiyang bisa ngarani demenan utawa napa rong lingkuh napa. Wal liwati lan liwat niku napa homoseks niku wati tapi tenggene dubur niku namine liwat. Jadi diarani liwat sebabe niki termasuk kelainan sing nalika riyen di lampahi kaum Nabi Lut. Nabi sinten? Nabi Lut. Kaum Nabi Lut niku gadah kelainan seks. Kelainan seneng wong. Dadi wong lanang seneng kalih wong lanang. Niku aneh. Wong lanang seneng kalih wong lanang. Nggih, akhire kaum Nabi Lut niki dikandani kalih Nabi Lut boten ngandel, malah do musahi Nabi Lut. Termasuk garwane Nabi Lut niki nggih mboten mendukung Nabi Lut. Malah nderek kaume Nabi Lut. Akhire dituruni siksa dening Gusti Allah. Bumine diwalik. Napa? Di nak tenggene tafsire dibedol malaikat diwalik. Falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha. Monggo semangsane wis teka amruna apa keputusan ingsun Gusti Allah rupane disiksane kaum Nabi Lut. Ja'alna monggo dadekake sapa ingsun Gusti Allah aliyaha ing arah dhuwure bumi tak dadekno safilaha dadi arah ngisore bumi. Ngantos saniki karan bumi mati sebab boten saged ditanduri. Niku diwalik. Bumine diwalik sing dhuwur didadekno mboten nganten wa antarna 'alaiha hijaratan min sijilin mamdud. Lan maringi udan sapa ingsun Gusti Allah 'alaiha ing atase kaum Nabi Lut hijaratan ing watu. Udan watu lan udan dhuwit ngoten nggih. Nggih kroyokan nggih udan watu. Min sijilin mamdud saking watu-watu neraka. Niku ceritane kaum Nabi. Terus mangsa niki saya modern, arkeolog mengadakan penelitian bekas kaum Nabi Lut niku diduduk
digali kira-kira dalam kedalaman 200 meter. Duduk 200 meter niku jero napa cekak. Kula niku teng desa niku teng negara Bubruk niku wonten sumur 35 meter. Niku nak nimba timbane pun mboten ketok. Niku 200 meter. Niku ditemukan jasad-jasad sing nalika temurune siksa niku wau tesih apa? Tesih do tersisa. Iku nggih tesih dalam keadaan napa liwat niku wong lanang berhubungan kalih wong lanang, wong wedok berhubungan kalih wong wedok. Lho nak niku wonten bukune napa termasuk ilmuwan Turki. Namine niku Harun Yahya. Jadi riyen niku wonten ilmuwan napa pinter mengadakan penelitian-penelitian termasuk anti teori Darwin. Nek sing nate sekolah mesti paham teori Darwin. Teori Darwin itu mengatakan bahwasanya manusia niku asale saka kethek. Riyen niku asale mlakune brangkang, suwe-suwe jengengek, terus akhirnya buntute kecantol wit krenyo mbah apa protol. Akhirnya mlakune ngadeg. Niku teori Darwin. Tapi nak kita niki wong karuan disebut nang Quran ya Bani Adam. Derek Bani Adam napa Bani Darwin? Bani Darwin nggih keturunan wis kula derek Bani Adam napa. Niku Harun Yahya niku. Jadi tesih utuh lelele. Tapi do telanjang. Perkara pas niku do napa? Do nglakoni dosa gedhe rupane liwat. Nah. Dan niku teng donya internasional sakniki. Iki yo wonten beberapa negara sing boten negara Islam sing melegalkan apa? Liwat niku termasuk wonten pertandingan sepak bola tenggene putih tenggene Qatar ya tahun 2022 napa pinten niku wonten beberapa negara sing mempromosikan hubungan antar jenis. Lan niku jelas-jelas napa bertentangan kalih Al-Qur'an. Teng Indonesia nggih kathah. Tapi alhamdulillah teng Indonesia niki tesih kathah para ulama, tesih kathah umat Islam sing gigih memperjuangkan hukum-hukum Islam. Niku liwat. Wal musahaqati lan musahaqah. Wal musafah. Jadi wal musahaqati lan musahaqah. Wal mufakhodati lan mufakhodah. Musahaqah kalih mufakhodah niki tiyang estri seneng kalih tiyang estri. Jenenge kaum lesbian. Wonten ta mboten? Nate mireng. Wong wedok seneng wong wedok. Nak karo wong lanang piyambake mboten seneng, neng malah seneng kalih wong wedok. Lah niki wau sing liwat niku wong lanang seneng kalih wong lanang. Niki termasuk bahasane napa? Penyimpangan cinta nggih, penyimpangan seks. Niki sedaya termasuk minal kabair, termasuk dosa-dosa gedhe. Fal liwatu, lan niki zina kok boten dijelasno. Zina niki mbon maklum anggere wong ngerti perbuatan zina niku napa.
wis anggere seneng ora karo bojone ya jenenge zina. Lah tingkat zinane dhewe-dhewe wonten sing sekedar zinane mripat, ana sing nganti tekan zina berhubungan intim. Fal liwatu wa idkhalu zakar fit dubur. Mongko utawi kang aran liwat wa ya liwat iku idkhalu zakar, iku mlebokake zakar fit duburi ing dalam buri. Dadi umpamane kok wonten sing nate krana mboten ngertos nggih ampun dipangsuli malih. Niku termasuk dosa. Niki liwat niku memasukkan zakar tenggene anus. Anus niku dalan napa? Dalan budi. Dalam bahasa Thailand, dalan dai. Wal musahaqatu tawi kang aran musahaqah, iya ya musahaqah iku antaf ala yen to agawe almar'atu sapa wong wadon ma'amisliha ing dalem sertane padane mar'ah fi farjiha ing dalem farjine mar'ah. Wong wedok seneng karo wong wedok dolanan nek nggone farjine iku istilahe musahaqah. Niku nggih termasuk dosa gedhe. Wal mufakhadatu utawi kang aran mufakhadah asale saka bahasa fakhidun. Fakhidun itu maknane pupu, napa? Pupu. Bahasa Indonesiane napa? Pupu niku napa? Paha. Paha. Wal mufakhadatu utawi kang aran mufakhadah iya ya mufakhadah ayaf ala iku yen to agawe arrajulu saka wong lanang ma'amislihi ing dalem sertane wong lanang fil fakhidi ing dalem pupu. Dadi wong lanang seneng karo wong lanang nganggo pupu. Iku jenenge mufakhadah. Cara bahasane apa? Mairil. Wonten ya? Kaya ora ana wong ayu wae. Oh. Oh, tiyang sakniki ya produk sing anyar-anyar ya. Saya jreng. Aten. Niki termasuk kelainan. Kelainan termasuk napa? Termasuk dosa gede. Kita wajib ngreksa. Aten. Qala Allah Ta'ala, dawuh sapa Allah Ta'ala. Wala taqrabuz zina. Innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Wala taqrabu lan aja parek-parek sapa sira az-zina ing perbuatan zina. Kene apa bahasane parek-parek. Niki ya mboten kenging jenengan mafhum. Sing ora oleh kan cerak-cerak. Nah, langsung numpak kan oleh. Mboten asal ngoten. Telik engko jenengan padakno mobil. Aja cerak-cerak mobil nak ketabrak, tapi nak numpak kan oleh. Niki sing termasuk bahasa sing mboten kenging dimafhum mukhalafah cara usul fikih. Sing ora oleh kan cerak-cerak. Mboten asal jenengan pahami ngoten. Kenging napa kok wala taqrabuz zina? Kok aja cerak-cerak zina? Zina niku mboten bakal terjadi tanpa cerak-cerak dhisik. Tanpa wonten premis-premise, tanpa wonten muqaddimah. Tanpa wonten kawitane. Mulane kita kepengin selamat saking zina nggih napa nglampahi napa menghindari hal-hal sing mengarah
napa dumugi zina. Termasuk napa khalwah. Khalwah niku wong lanang kalih wong wedok manggon ning gone persetan. Manggon ning gone sing boten wonten wong liya. Teng mriku mungkin fasali suhuma syaitan. Sing nomor 3 napa? Sing nomor 3 setan. Niki Quran ngantos ngangge bahasa ampun cerak. Sebab boten mungkin. Alah. Dadi jenengan niku lho jenengan. Nah kalih garwane kira-kira kaya ning bis langsung numpak napa wonten mukadimah. Ya boten usah dijawab ana sapa jawab. Niki wala taqrabuz zina. Lah tiyang estri niku sing apik nak ayu, wong wedok sing ayu. Niku apik judes karo wong liya. Judes niku napa lho? Galak. Tiyang wedok ayu karo wong liya santun. Guyu-guyu. Niki ya rumangsane ya memberikan lampu setengah kuning. Lah teng gene Quran niku dawuh Gusti Allah Taala. Ya nisa'an nabi lastunna ka ahadin minan nisa'i ini taqaitunna. Dadi para garwane Kanjeng Nabi, jenengan niku boten kaya umume tiyang-tiyang wedok sing tenggene donya. Tutuke ayat fala tahdhana bil qauli. Mongko aja lemah lembut sira bil qauli kelawan ucapan. Saya toma'al ladzi fi qalbihi marad. Mongko arep-arep menaruh harapan alladzi sapa wong fi qalbihi kang iku tetep ing dalem atine alladzi maradun apa penyakit. Nak jenengan niki do santun, do halus karo wong sing boten mahrami. Wong-wong sing atine duwe penyakit. Cara krama Injil tokmes. Napa tokmes niku? Lenje. Saya toma'al ladzi fi qalbihi marad. Nak jenengan iki kok halus ya judes tapi ya aja sampai nganti kenemenen larakno ati. Tapi nggih ampun santun nemen. Wa qulna qaulan ma'rufa lan becik ngucap sira qaulan kelawan pengucap ma'rufan kang bagus. Judes tapi bagus. Ngoten. Niki tiyang estri. Lah sumriyen apa termasuk syaddu dzari'ah, menutup potensi-potensi sing saged nyebabno tiyang sanes niki menaruh harapan. Ngoten. Niki ngoten. Acara jenengan nek ana wong wedok ayu sepakat nak judes napa santun. Nggih. Atau niku nek diingetke terus napa niku jeneng dosa napa mboten. Dosa cilik nak kelompok terus kan dados dosa. Ngeten lho contone ngeten lho. Jenengan kan biasane bengkel. Dak ngrendo ngono niku. Mas totalan ngoten niki wonge nggih. Sampeyan terus ora ngangetno. Dados urusan muamalah. Dadi tenggene takrib niku bab muamalah, bab nazar niku tenggene bab nikah.
Nazar niku tiyang jaler mingetno tiyang estri utawa sebalike. Niku wonten 7 bagian. Ningali tiyang jaler ningali tiyang estri utawa tiyang estri ningali tiyang jaler. Niku hukume wonten 7. Antara lain nazar sing angsal iku arep dinikah. Namine khitbah. Niku angsal tapi terbatas wajah kalih tangan loro. Niku nek ajeng dinikah. Termasuk sing angsal nazar krana muamalah kados jual beli. Sing angsal wajah entok. Sing angsal wajah entok, mboten kok tekan muluse. Ya Allah gawe man Gusti. Kumpul manten. Pak Saleh. Tapi ya ngaten ya. Niki muamalah niku jual beli apa jenengan transaksi teng bank apa teng pundi tumbas napa niku angsal nazar ning terbatas wajahe ngoten wae bila syahwatin mboten duwe rasa syahwat tapi kira-kira nak wonten tiyang ngopi bakule ayu terus sing diparani warung kopi niku wau mboten liya-liya. Niki perkara kopine napa perkara bakule kira-kira. Keten-keten perkara kopine napa perkara bakule. Ayo ngopi ning kono. Kopine pol seger. Napa bakule pol kewes. Niki modus termasuk nggih. Paham nggih Pak Saleh nggih. Nggih. Jadi kedah napa kedah manah ngoten wis pokoke bojoku sing polayu dunya akhirat nggih. Iki wonten sing termasuk angsal litaklim niki krana mulang. Jadi guru ningali murite niku angsal sebatas nggih wajahe serasa boten kok lebar terus cerita muridku sing jenenge si A itu anjen bodine ara iki ya modus termasuk modus terus termasuk sing angsal krana dados seksi janjane sing ditingali wajahe kok mripat pancer pupune lha niki ya ndang denggono. Wah, ampun malah kedep pumpung wonten. Wala taqrabuz zina niki. Dados niki wau ingkang wajib kita adahi nomor setunggal zina, nomor kalih liwat utawa homoseks. Nomor 3 napa? Lesbian iki tiyang estri. Nomor sekawane napa bahasa Inggrise married. Niki. Wonten ya, dibahas ya wonten menawi ya. Wonten ya. Napa liwat iku napa homoseks napa sotomi. Sotomi. Nggih sotomi. Soto kalih mi. Innahu kana fahisha. Innahu krana satemene zina kana iku ana apa zina fahishatan iku banget alane. Dadi wong kaya hewan. Zina niku wong kados napa? Kados hewan. Wis pitik wis piye pitik. Wis boten peduli kan.
ketemu ning gone pinggir pageran ya saged digres ten mriku namine fahisyah. Wasa'alan sa'ele-eleke apa zina apane sabilan dalane. Ngoten. Niki sing napa ngaranno zina. Wa qala ta'ala lan dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala. Atatuna dzukrana minal alamin. Iki sing mengharamkan liwat musahaqah lan mufakhadah. Atatuna padha nekani sira kabeh azkrana ing pira-pira wong lanang minal alamin saking pira-pira alam kabeh. Terus wong lanang seneng wong lanang, wong wedok seneng wong wedok. Niku nggih kados zina. Wa qala ta'ala lan dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala. A innakum latatuna rijala syahwatan min dunin nisa bal antum qaumun musrifun. A innakum ana ta satemene sira kabeh iku latatuna nyektine padha nekani sira kabeh. Tegese nglakoni perbuatan apa jenenge liwat arijala ing pira-pira wong lanang syahwatan karena seneng. Wong lanang kok seneng wong lanang. Wonten ta boten? Wonten nggih. Iki termasuk zina. Bintunin nisa'i saking saliyane pira-pira wong wadon. Di Gusti Allah dawuhe wa khalaqnakum azwaja. Lan wis dadekake sapa ingsun tum ing sira kabeh azwajan ing sejudo wong lanang ku ya jodone wong wadon sing boten mahrami. Iki ana wong lanang kok seneng wong lanang. Bal antum balik utawi sira kabeh kaum niku kaum musrifuna kang padha ngliwati wates kabeh. Kowe sing padha seneng wong lanang iki kaum sing melampaui batas. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha la yastahyi minal haqqi. Innallaha satemene Gusti Allah iku la yastahyi. Ora ninggal sapa Gusti Allah minal haqqi saking perkara kang bener. Jadi Gusti Allah niku mboten ninggal saking jelasake perkara-perkara sing hak, perkara-perkara sing bener. La taktu aja nekani sapa sira kabeh anisa ing pira-pira bojo wadon fi adbarihina ing dalem pira-pira dalan burine anisa. Wis dikekno dalan apik. Dalan ngarep. Aja lewat dalan buri. Niki. Kadang iki ngantos di penging niki ya keranten napa wonten ingkang nglampahi. Ai innallaha tegese satemene Gusti Allah layak muru iku ora perintah sapa Gusti Allah mim bayanil haqqi saking jelasake perkara kang bener. Gusti Allah niku mboten napa mboten perintah wong niku isin jelasno barang sing bener. Qulil haqqo walau kana murra. Kandhakno sak benere senajan iku perkara sing pahit nek gone lisan. Lah kados hal-hal ngeten iki senajan mungkin wonten tiyang ingkang menentang nggih tetep kita niki boten isin lan boten wedi menjelaskan perkara-perkara sing hak sebab niku perintahe Gusti Allah. Wal makna utawi maknane faqaulun nazim utawi dawuhe kiai kang nadzamake kitab talinam rupane dawuh talinam maknane beruntung
kita nak saged ninggalno zina, liwat, musahaqah, mufakhadah niku kita dados tiyang ingkang beruntung. Lah nak mboten ya mboten beruntung. Wong zina wae nak cara teng desa wonten istilah penggerobyokan. Nate mireng nggih. Wonten istilah napa? Penggerobyokan. Beruntung ta mboten? Mboten beruntung. Niku teng donyane. Nah teng kene napa? Isra Mi'raj nika diumpamakan wong sing mangan daging gosok padahal ning kiwa tengene ana daging sing napa sing mateng enak tapi sing dipangan daging mentah turbo gosok ya daginge wong niku bitakdiril mubtada'i kelawan ngira-ngirake mubtada' wa huwa fi maudhi'i jasmin. Ai lafal tagnam iku ing dalem tingkah jazm jawabul amri dadi jawabe amar. Wal makna utawi maknane iki kesimpulane pembahasan wau. Wal makna utawi maknane idza hafidta nalikane ngreksa sapa sira lisanaka ing lisan sira nalika kita saged ngreksa lisan wa farjaka lan farji sira kita saged ngreksa farji nggih blusuke namung tenggene siratal mustaqim blusuke tenggene dalane garwane sing ngarep boten sing mburi fa anta mongko utawi sira tahsulu iku hasil sapa sira aribha ing untung kang gedhe fidaril akhirati ing dalem akhirat. Jadi iki nak kita saged ngreksa lisan, saged ngreksa farji, kita untung ya teng dunyane ya teng akhirate. Sebab termasuk niku wau nggih. Kalih-kaliyan iki menjatuhkan seseorang sing asale wis menek ketip-ketip saged ning gone napa? Ning gone nggon sing paling rendah sebab boten saged ngreksa lisan boten saged ngreksa farji. Demikian kita sedaya diparingi kegiatan saged ngreksa lisan saged ngreksa farji ditebihaken saking dosa-dosa gedhe. Amin Allahumma amin. Wallahu a'lam bishawab. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi hayyi lana min amrina rasyada waj'al ma'unataka al-ulma lana madada
Ampun mangke dalu. Kang Muat. Akhir-akhir mawon.